wonten duo panut. Duo panut. Badhe gandrung diajeng pramesti Boleh. menika kanthi sinom parijata. Oh, nggih. Diajeng kene. Bergumanti. Monggo katur dhateng menika Bapak Demang Panut. Semoga niki dicerpek. Ayo. Ini diajeng pramesti. Niku Mbak Waranggana menika kok nyenggaki. Kula tak nembang sinom. Mriki ben mriki nganti. Nggih, tak nembang sinom pelok yo gelem, slendro yo gelem. Nek pelok campur slendro? Pelok campur slendro nggih iso angger let-letan. Kene diajeng pramesti. Ayo. Arak pramesti apa puput? Terus kene, puput kene, Put. Ayo kene. Ah, nggih Mbak Puput. Iki ceritane kula kalian jenengan brandal gitu. Nyuwun pangapunten njuk kula mboten basa gitu. Kakang Adi. Kakang. Iki ana bocah wadon jan nganu Kakang. Endi Dik? Yo, engko nek di nganu bareng-bareng Kakang ayo. Kene jenenge sapa jeneng? Abang kok ditakoni. Engko lak liwat kene. Liwat kene. Tutuk ayo. Ben tindak kene. Ha. Manut abane ngantuk panjake ayo. Iki Kakang. Waspadano. Iki wong wadon sugih. Wah iya. Wah, madhep lambe malah bangkeane Kakang diperkosa. Wah, aku tak sing kene. Wah, iki ning tengah. Iki carane wong Jawa Kakang sing diarani sendang kapit pancuran. Nah, iki. Nek tengahe wadon, sendang kapit pancuran. Ku pancurane loro Kakang. Pancuran kupat kapit. Nek wong wadon loro, pancuran kupat kapit. Wong wadon loro, pancurane siji. Pancurane siji sing. Oh, kowe kebeke suwi Kakang. Oh iya. Iya. Ya, nek iki engko gelis kebek mergo grujugi wong loro. Cahayu. Kok ming ngono ki. Cek bisu. Oh, ceritane bisu. Ah, Kakang, gandeng niki kok bisu langsung sruduk kae Kakang. Iya. Iki cah bisu. Wah, kok mlayu. Nek cah bisu nek njaluk ali-ali kepiye? Halah, njaluk ali-ali. Nek ali-ali loro. Ali-ali loro. Ali-ali loro. Oh, ali-ali loro. Oh, pinter. Iki weton ketoprak napa kudu? Oh, niku komplit. Oh, lah ketoprak dadi ya. Ora apa-apa digandrung Kakang. Aku ya ora, aku ki wong dadi wong ki sing ora duwe ming siji. Apa? Isin. Oh iya. Dadi aku ora wedi isin. Ambok didelok wong semene iki aku ora isin. Mergane ngopo aku sih nadana sing di omah. Nggih. Mula iki tak pengen dangdut dhisik mesake kunting ae. Oh iya iya. Engko bar iki gunting ben gandrung cara dangdut bar jam 2 penganten wis budal arep nanggap kunting ora apa-apa. Ah, ning engko rembugan iya. paling. Iya, iya. Iki tak sinom. Sinom. Manes mutan pau pomo diajeng rada mrene diajeng
naminipun sinten? Sopo Pak aku Pak? Ayo ceritane apa ngono ae. Ceritane Kamandaka. Ha. Nek ya kudu tak pangku kok. Gelem ora, entuk ora Pak Panut? Ajeng kena aja mangku lah. Eh? Aja mangku lah. Opo kira? Iya ta. Bayar. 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 Kok gampang nek kok bayaran tak goleke utangan sendiri. Kok Nek ana Bang Didit sing jenenge toprake werna-werna arak model wetan apa yojo. Iya, iya. Kok toprake kok terus model kono kuwi lho langsung sarak mangku. Bayar ngono kan. bayar. Ora Ana semangat toprak kon bayar. Iki boloku toprak iki. Ayo supaya toprak nanggung. Suwune mring Ya jumbuh karo swasana wong ayu, pancen toprak cara kopeng ya pancen bayar. Dadi monggo. Ayo. pekanale cakap minggu mandek barang sing joget. Ya, ngono. Kayak pentile. Pak mbok susu Oh, ngoten. susune. Nah, Kok otomatis kok ya susu iso minger barang. Galatar bemo. Kompak sing nika nanging aja loro sing kene senggane nanging kunting loro. lho. Alah jan. Yen pancen bojoku wis direbut karo Kang Panut. Aku tak ngenteni sing iki wae. Aman gitu. Aku rak enggak. Kok trio Panut iki Panut nggih. Nah. Niki campurane sastra. Oh, Pak jenengan nggih Panut. Oh, nggih komplit to niki. DRS. Oh, DRS. Dokter Randes. DRS ki duda rada suwe ngono. Wah, kok madhep ringgon kula ki lho. Nggih. Aku sing dene rono jare neruske ngimpi roh. Ngimpi. Teruske.
Oh. Dek mau bengi. Niku si Kowe kucing. kucing Pak. ora ngimpi. Oh iya Ah, si nggih. kucing. Ayo, ayo cing. Wis. Ayo cing. Ayo tak jinjing. Ora. Ayo weh. Bablas. Ayo. Wah, Dados kene sing ngenyang larang gurung oleh-oleh yang malah sing wis. Kene wis. arep nyinjing. Pak, mbok mboten iso maringgit to niku. Wah. Oh nggih. Lara Iya. si mangku mau. Pancen puluh pestimu diajeng. Senajan to wanudya kang sulistya nanging dutang diajeng. Ora dadi ngopo. Nggih. Nggih. Niki ngimpi bawa, namawi bawa. Ngimpi. Si kucing napa ngimpi? Apa to iki? Anu mawon niki Ben Adil sing enten duwite riyin mawon nggih monggo. Napa? Jam 12. Pinten Mas jam 12 nggih. Monggo. Nggih. Nggih, monggo. Jam 12 selawe mawon Mas nggih monggo jam 12 nggih. Nggih, siap. Ninggal katresnan. Ah, larang pundi tak riyenke nggih monggo. Nggih. Kan ajeng pundi riyen nggih. Ninggal katresnan, Mas. Dalem ninggal katresnan riyen. Nih. Ajeng jam 12 riyen napa ninggal katresnan riyen? Napa digandeng mawon jung 50 ngeten mawon nggih. Gampang. Nggih. Oh nggih, jam 12 Mas. Jam 12 nganut mawon nggih. Nika playere bingung nih kok. Nggih. Ajeng Duet putih. Mas, duet monggo Mas. Monggo. Nek duet kula longi 5.000 nek duet nggih. Monggo. Nek wakil mriki tetep niku jangkep. Oh, garwane kalah. Oh. Amangke nek seneni teko ecok-ecok ayan mawon nggih. Monggo, 12. Ayo. Ayo. Kalingan manis esame terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange ayo ketono akarep atimu lakon dadi jodone Iya. nek aku karo iki mantep ora kuatir nanggung metengang sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo ada ulang ada semut urung rondo aja dirego ayo diajeng Sumpah hati yang guna tidak dikawini kita ingat udah bakal tunggu hati Pak susu bawang rasanya kayak es degan susune rondo kekayaan dan kelapa manis rasane manis sing tak gagas malah oleh turahane sayange wis duwe bojo kene mas nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ra kelakon melu duweni
semut burung rondo aja direbut. Sumpah aku yang telah tidak dikawini Kita ngati ora bakal lulu Ora kompak. Manjentit. Susune janji ambune kaya terasi Tuku nang boyo lali sing tak gagas susune kaya trasi cari kok sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasaning ati yen lakon melu duwe jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo tuku tahu ning muntilan niki susu napa celengan ayo ayo terus sampai bawah panggung terus Susune panci malah ambune kaya terasi jambu alas lho ning Banyuwangi nadyan kaya trasi yen diambune wangi sayange wis duwe bojo Tidak lelah mas nanging aku wis kadung tresno amek kayu dik kok dioyok pendek sing nyanyi ayu jebul tungkae mledek wis mari to oh tak kira mbiyen wis ngombe kalpanak sedina ping 3 to wong Kapan aki panu oh iya aja srik atimu lho Boten Kang Mas waduh aku ki yen duwe sliramu ki jan bejo jroning ati iki kok iso mingar-mingerke isine apa wae Nggih nyuwun pangapunten bakal kasih kula niku benten kalih gadane mbak-mbak nika oh nggih Nggih lah niki napa wong ya ubo rampe Mas nek wae mbak-mbak nika gatel nika wah dikukur oh nggih gadane kula kebutke nggih oh Mas kula sowan teng Lola dan Selongison Nggih. Batur Kecamatan Getasan daleme Ibu Jumi kula langsung sowan rumiyin lho Kang Mas jan menteli tenanan kaya wong Lah metu perawan kok Mas menan nek niki yakin kok nek niki prawan nggih Lah jenengan ki nggih pun ngertos kok oh iya jan wis ora ngono kowe tetep yen karo aku bakal aku tetep karo sliramu kowe tak openi pokoke esuk nganti dikijing barang ya tetep tak direngkuh Iya aku ora kesusu tresnoku kowe nganti tekan kapan kowe tetep lho Tak kira ndongake lar dikijing ora prasetyo marang sliramu wong ayu Nggih kula tak salim rumiyin kali Ibu ayo wong loro to oh iya diterkel lho Mas aku wedi Wah. bolongane jeru lho Mas walah walah jan wah kok iso mlakune Atur sugeng dumateng para pamirsa Kula warga kobra siswa asowan wonten dusun sela wonten mriki pados arta wedhe Masa meletik kaya curut bolong
bolong Mas. Bolong. Ora dadi ngopo? I Bapak, alhamdulillah. Pinangge malih nggih Pak. Lah ya tasih sehat to Pak, alhamdulillah. Lah. Ngono. Men rasan. Ayo wis ngerti nak karo aku ora meteng kok disambungi wae lho. Aman wong sampean kabeh kok. Ibu, ampun dados penggalih kula mun mboten saged meteng, ora iso meteng mun miskram. Nggih, iku cara meteng-meteng gajah, Bu, nggih. Menawi enten Ibu mbak nembe meteng dikepuk wetenge riyen ping 3 ampun batin nggih Mas, Mbak. Mas, hari ini Mbak Prihati sangat cantik luar biasa. Mas Alfian ganteng, mergo sanggarias landani make up saking Salatiga. Salatiga, nggih. Wah. Mas Alfian selamat menuju baru. Walau digandeng, wena anyar ya Mas. Mas, ingeten. Nah. Digandeng, ya. Loh, bojone ku nek ampun sah Selamat niku menuju ganjaran. baru. Iki Karang Taruna ya ora tanggap ora ana unjukane Mas Alfian ki yo ngelak. Nuwun sewu niki damel ngusir danyang niku nggih. Danyang piye ta Pak? Kudu sampean kok. Oh kudu lho. Cepakan kujan. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo saka watu bali watu, wit bali nang wit. Ayo, kono. Kowe tutupi kuku sang. Ben rasa bali ngono kula kopi tutup. Ya ora engko menawa ana duwite manak engko kowe ndek usaha melipat gandakan. Matur sembah nuwun mugi-mugi krembaka ya Kang Ayo, Mas. nggih. Kok sik kurang sithik tak. Hari ini mau Asfian kok ora kei unjukan ki piye Karang Tarunane? Mas, Mimi. Ajeng ngesake unjukane kula Mas Alfian. Ampun niku susu kedaluwarsa. Alah yo ge tombong kok bengi ge latihan. Ngesake kiwa napa tengen Mas Alfian monggo dirahapi kanthi ecolan sekeca sumangga prasmanan. Ngono Mas. Lah iya kok ora jane iki Mbak Prihati sing tengen wae ketok gedhi ngana lah ya pinter men. Monggo Kang Mas. Nah, kae muni. Monggo ingkang badhe ngersakaken badhe ingkang putra. Loh, iki ki susu pangupa jiwa kok. Kok iso muni ngono ku ya? Lah ya Pak Dalang pripun? Lah mbak iki ya kemini ra iso. Sing iso ki Mas Alfian. Nah, ayo Mas. Masa Mas Pejet. rasa isin-isin wong wingi ketemu ning jambelan. Neng Yojo. Engko tiwas Mas Alfian gajal nggon sampean kok ora padha ya Bu. Ora. Cilaka mangko. Sakmenika Bapak Besan rawuh saking Kali Tengah ngandha mrika Kang Mas. Alah, aku mau liwat kok ngisor iki. Kene wae Mbak, kene wae. Ya ora. Tujuanku munggah Mas. Bapak sinten asmane? Ingkang menika. Nggih. Pak Edi. Pak Edi. Lah ketek wis gerah kae. Lah Pak Edi Susanto. Edi Susanto, lah Ibu Etase Timur, enum ayu ketua PKK Dusun Kali Tengah. Nah. Ibu ampun dados penggalih nggih Bu nggih. Wah kalih kula niku sahabat niku. Alah ya, ngalah lek ning mesem iki lho. Oh, asmane. Piye kabare Bapak? Ah. Alah, hanya aku yang berani. Waduh. Hanya aku niki. Alah. Pak Edi klametan. Pak nyawang pupune menika kulitane sawo mateng. Kalih sawo mateng sing kono mau sikil mek kok dangkel maoni tembak no yo ngalah. Pas meni sawo mateng meni sing ngimbu rada kliwat ngono dadi. Bosok ngono ketine. Ora kok bosok ya apik. Sakmenika namung ngayahi pakaryan golek pangupa jiwa ingkang berkah lan barokah. Nak mboten tanggapan ing ngawah ya ngarit matul dari Lombok Wur Jagung, ecer rabuk, ecer kristal, Mas. Nggih. Oh kesuwen. Oh nggih sing ganjel nggih Pak lah. Sukune halayung suku kok gedine kok ngene alhamdulillah. Asmane mawon Pak Edi. Tegesinipun enake gedhi. Oh, ndek iya, Bu. Nggih. Lah ibu ling guyu kepoyoh-poyoh. Pinaringan panjang yuswa berkah barokah nggih Bu nggih. Sehat. Sakmenika Kang Mas. Dalem. Niki disiket napa langsung ke setunggalaken mawon? Pripun Bapak? Monggo kalajengaken jenengan. Injih. Satu lagu. Oh, injih. Ah, ya seneng aku nanjake Putri Domas sing wis rada tuwa-tuwa. Putri Domas ning kasep. Aja ngece tuwa. Pripun? Tuwake mengku werdi. Wonten. Tuwake tegese nek gelem metu malah dawa. Walah, yo aku nak sing ngono ki Angen-angene, tontonen lho, Mas. pingkirane
Diregengaken rencang-rencang campur sari saking Temanggung. Arjuna Laras. Arjuna Laras tak mirsani kalah enom-enom yang kaya Allah. Piyagane enom-enom bagus-bagus ora ana sing tuwa tekak tinggal lunga nggih Mas. Kok kejem temen kok sing tuwa tegak tinggal lunga ki. Sakmenika sing saking Kali Tengah ngersake lagu napa Bapak Ibu? Lah kok yen ndak WA ki lho. Alah yo wong to lek. Pak, monggo Pak niki Pak, aman niki monggo. Nggih. Nah, ayo ngono. Waduh, jari